Saskia. Thank you.
biasa. Iki mergane nek sing ngendang kuwi ta, Mas? Oh, gak kae biasane ya sansaya luweh. Kayang. Ngene-ngene. Nggih. Apa to, Mas, ngene-ngene? Kayak pampir ke lho. Enek kelinci ucul, Mbak Tata Ganu sangka ireng manis. Nah, jenengan luar biasa. Yen ing Tawang. No Batman. Mangga pun lajeng. Terus sembah nuwun jan Mbak Lepi.